sasamonipun mangga lambat nang sayakti kamu iku wajib dikawruhi ulat jamune kahanan nang sunyoto maedai karyo ing batin Gusti Gusti. Eleng-eleng marang semonipun angka lambat kang sayekti kawruh kawruhi ulat semuning kahanan kang senyoto amaedai ing layang uti karyo ing batin angesti Gusti. Marang semonipun angga lambat kang sayakti kawruh iku wajib kawruhi ulat semuning kahanan kang sanyoto maedai Gusti Gusti. Dalam suang wonten Arsana Modala Ibu lan Mas Toto kemana cuman panges untuk bagian lain lalu batin kok cak ayu
lur apa sing kudu tak Sana